kira wis ana kepatian to. Iya, iki semapan ana ing kepatian. Nanging Kang Mas Patih kok sajake lagi ana wigati apa piye ya? Tak kira ya ngono. Kakang Patih iki lagi ana kewajiban sing dirampungake lho. Kang Mas Patih ngelinge iki nak tenanan to. Aku karo kowe tinimbalan ana ing kepatian bakal ngrembug bab Kang Wigati. Sampian Kang Mas Patih orang kecil. Tak tombok kepenak dah lugu. Dudi. Sungguh murti. Ih, kalau nanti tahu Kang Mas Patih orang kecil. Lamun aku ngerosot bapak kan tuh di kelas Bono pasti makan agung. Ono yang pendopo agung itu aku muncar. Rasuan di ngatiku rodo kepenak ning yo rodo ora kepenak. Leripun kados pundi kok rodo kepenak karo ora rodo kepenak niku wae nggih pundi? Kepenake. Aku wis kelakon. Matur ana ngarsane Kanjeng Sriwun. Lampun to. Kahanan ing tlaga muncar padha ayen tentrem. Kuwi sing kepenak. Nggih. Kula ngertos. Sing ora kepenak ana rasane ngatiku. Ngerti apa ora aku? Obah. Panduanipun Pangeran Widyatmaka. Kleru. Kowe iku. Ngerti ora? Mergo apa aku ora kepenak? Awit panjenengan nika menggalih wonten aturipun jeng Pangeran Widyatmaka ingkang sajak ngenani dateng penggalih panjenengan. Nggih. Kuwi ya kelalah. Kuwi ya ora bener. Lho. Leresipun loro-loro ning ora bener. Lah sing mboten sekeca niku bab napa? Sing tak adepke iki DPR karo Dirut. Karo
sambung aku ya Pak Dewi. Dadi aku iki ora kepenak arep matur iki ora kepenak. Wong loro kok dera tanggap kabeh iki piye dadane. Nek arep bantah. Nek arep bantah. Heh? Nek arep bantah. Ora iya. Njaluk dimutasi. Nah. Ra wis kujur to. Ning ora dadi opo. Aku glakon. Yen to ana kahanan ning Tlaga Muncar pancen opo sing tak anggah pancen wis rada ana trontong-trontong. Ning siji kowe Sarungga. Kula, kowe iki tak patah dadi prajurit ketuaning prajurit tetuangganing prajurit pangisepan. Nggih. Kok ya brojol iki kepiye kok ana prajurit sing matur karo jeng pangeran Widyatmoko. Ya nature kok dadi atur pangisepan kahanan Tlaga Muncar Taman Pagebluk Mayangkara iki kepiye jajan menyambut gawe tenanan Rengga Jiwa. Pancen sedaya kala sampun kula jarak. Sababe liripun mengke wonten ing Pasewakan tartamtu wonten ingkang matur wonten ngasanipun ingkang sinuwun. Lah tartamtu badhe wonten cecongkraan. Tak nggih ngaten. Lah, menawi sampun dados cecungkran, para kawula menika saged milih endi sing condong kalian panjenengan. Ngaten, nyatane oke sing condong marang. Lah nggih. Pinter kowe. Kula. Nanging ngene. Ning kosok wangsul kalih kula. Nggih. Kosok wangsul, dawah kosok wangsul ngaten. Kula menika malah saya cubriya. Ojo-ojo tiang ingkang paring palaporan menika telik sandi. Amangke menawi dipunteke mawon lak dadi kriwian dadi grojokan. Lah dipadosi mawon tiang ingkang damel laporan iku dipadosi nek perlu patene. Niku dadi pepalang kok. Lah gaweanmu ki apa janjane? Yen ngerti kaya ngono ya dicakke. Kok dadak matur barang. Lah niku kuciwane kula mboten ngerti sapa lho. Ning ngene. Kowe kabeh rak wis padha ngerti to. Nggih. Panjangkaning Patih Rengga Jiwa. Oh genah ngertos. Yen to ing mengkune aja nganti ngerti, aja nganti kebrejot. Aku bakal njungking kawibawan. Ning ampun kesupen lho. Nek penjanjungking kawibawan pikantuk praja Tlaga Muncar kula kedah mesti to paling ora dadi patih. Kowe patih njaba Sarungga patih jero. Patih njaba patih jero. Ning sedaya wau kalau wonten sarananipun. Sarane apa? Ngaten. Bondo ingkang sampun ngempal wonten ing dalem kepatihan. Ing mangkinipun menika saged kangge kabetanipun para kawula. Ing angkat supados para kawula menika ing mangkinipun nyengkuyung dateng kesanipun Kang Mas Patih Rengga Jiwa. Rak nggih ngaten to. Dilumpukne nggih kekiyatan ngraman ngoten. Bahkanipun Kang Mas Patih Rengga Jiwa niku aku kok rada saged kelampahan dados panguwas wonten ing Tlaga Muncar. Kuwi sing tak tuju. Lah iki. Nanging abot sanggan. Mergo ana krilip, ana pepalang. Sawi jering pepalang ya kuwi putra penjenengan dalem. Ya kuwi Pangeran Widyatmoko. Bebasan wis bacut nyabrang ing segara ning tengah-tengah. Nggih. Yen aku maju aku teles, yen mundur aku klebes. Maju tatu, mundur ya ajur. Nanging sangka rasane atiku. Aku kudu maju apa aku kudu mundur? Kedah majeng. Majen. Enggak, jajeng. Dal nggih. Okay. Tenan iki.
Lah penjara sampun sekalian. Nggih. Apangke menawi wonten wigatos piantun kalih rak kula pekewet. Nggih. Praiki iki ning pendopo kok kuwi arek metu iki metune ndi? Yen aku karo bojo ngene iki tegese ngopo? Kuwi arek ngopo? Lah mbok menawi badhe gandrungan. Wis tuwekan kok gandrungan barang iki ngopo to ya? Ya aja ngono, senajan tuwek iki ya cek ayu kok kowe kok pinjet to. Nggih ayuane pun tuwek nggih, padha mawon. Lho, padha kepiye to? Nggih. Senajan piye-piye aku ki bojomu, aku ki terno banget marang kowe kok diajeng. Matur nuwun nggih, kedah mekaten menika panjenengan kalian kula menika garwa sigaraning nyawa. Sigaraning nyawa. Ora ana wanita sak jagat iki sing ayu. Gak coba mung sliramu lho. Aduh, seneng atiku. Tenane piye yo? Tenang kok tenane piye to dadane iki? Aweke dhewe kok gambar mati. Kok malah do grenikan iki ngopo janjanemu? Monggo pun lajeng. Nek grenikan nggih kono. Menge. Jajeng. Inje Kang Mas. Jan tak kleru lho. Sangka perang pangrunguku iki mau aku ki rada bingung. Mergane apa? Aku duwe gegayuhan sing dhuwur. Ning mangkro rasane atiku. Mergo apa? Kuwi ngerti, ana ing ngarep ana gunung, aku kudu nabrak gunung. Nanging rada mangkro kuwi terus kowe ing latine ngeculke tembung. Majeng Kang Mas. Karep piye diajeng? Injih Kang Mas Patih. Menawi panjenengan kuatos kula ingkang badhe wonten ing sakwingking panjenengan. Kula menika mangertos Kang Mas, bilih panjenengan saking pisowanan menika mangro ing Penggalih. Pramila menawi panjenengan mangro ing Penggalih, kula ingkang badhe sengkuyung panjenengan Kang Mas Pati. Diajeng, diajeng. Mergo iki abot mungguing sawijining wong wadon. Mergo gegayuanku iki bakal njukeng kawibawan lho diajeng. Terus kowe kok malah? Kula mangertos Kang Mas, pilih panjenengan menika. Kok malah do gremengen? Aku ki sendiko karo garwaku kok malah gremengan kaya ngono iki dandane piye? Aja-aja kowe ra sanjuk ki mau. Mboten ngaten. Niki sinten iki? Wong lelaku. Kuwi abiku, kok sik to rungokno sik. Hei, nek garwaku ki ngendikan dirungokke. Sampun, sampun. Sampun padha gremengan dhewe nek kok sampun, sampun piye to? Lah niku ngendikan sing ngerti niku sebenarnya. Jumbuh kalian panjangka kulan panjenengan. Nah. Ngendikanipun keng garwa. Reng. Sak banjuri. Kula menika mangertos panjenengan dados patih menika wonten ing ngajeng piyambak. Damel tentremipun nagari Tlaga Muncar menika. Bener diajeng. Paribasanipun panjenengan menika ngantos toh getih toh nyawa. Nanging kenging menapa? Kenging menapa? Nalendranipun namung lenggah ongkang-ongkang sila tumpang wonten ing kursi gading. Kula mboten lila Kakang Mas. Kula trimo diajeng. Mboten lila kula. No, bojoku ora trimo. Nggih. Lah menika saya malah saya damel manteping manah kula, anggen kula badhe nyengkuyung sampean dalem. Sampai dhewe, Dede. Ngaten kemawon Kang Mas. Miturut pamanggih kula, nggih. Wonten ing negari Tlaga Muncar menika dipun damel geger kemawon. Kadosta pajek dipun inggilaken ingkang langkung inggil. Saenggo para warganipun mboten remen kalian nalindranipun. Ngono. Lajeng negara dipun damel geger. Saged ugi nyebar pawartos ingkang mboten leres. Singayawara. Inggih, menawi istilah sakmenika hoak ngaten. Hoak. Dados para warganipun menika saged dipun adu kumba. Ditu kumbo. Injih, lah mangke menawi pun geger panjenengan ingkang pados nami. Golek jeneng. Injih ngaten Kang Mas dados kajengipun negarinipun menika gadhah warganipun menika sami kawatir
mangke panjenengan ingkang badhe nentremaken sanadyan to menika nggih naming etok-etok kemawon ngaten Kang Mas. Menika pamanggih kula Kang Mas, nggih sarujuk tadi. Oh menika kalah pinter kowe. Wong pemberitaan iki ngene iki lho. Lah nggih. Kula menika pancen menika sampun dados pedamelan nipun sampun. Kula menika awon-awon gawe panjenengan menika nggih nate dados reporter. Nate dados redaktur. Nate dados presenter nggih mangertos situasi politik negari kados pundi menika kula mangertos kan. Dados niku iso diumpamake napa niku? Menika kados dene nggih panjenengan menika mendet iwake ning orang ngobok-obok banyune ngaten ora butek banyune wah mboten butek banyune ngaten lho Kang Mas. Ra ya sarujuk ta. Oh nggih sarujuk sangat sarujuk. Tegese ngene diajeng. Ing mengkone kepadian ora bakal kelangan lacak. Sana janto kahanan wis miris nanging kabeh-kabeh ana ing kepatihan bisa ganteni ora gak bakal punah kebudayaan ana ing RRI. Nggih. Lan ngene dia. Injih Kang Mas. Kula nggih sarujuk sanget. Ana tetembungan suksese wong lanang kuwi gumantung ana wong wadon sak mburine. Mula diajeng aku ngaturke panuwun dene kowe nyurung marang lekas ingsun. Leres Kang Mas. Miturut pamanggih kula, katentremanipun nagari Tlaga Muncar menika menawi panjenengan kula lan sedaya kawula menika wani kalian sinuwunipun ngaten. Siagake para prajurit. Oh ngaten. Ing mengkene nek ana apa-apa nek urung tak dawuhi aja nganti kowe tumindak dhewe-dhewe. Oh nggih, pun menika sampun dados kula mangke kang badhe tumindak. Budal. Kantun ngentot dawuh jeneng sangu. Nyambut gawe dinyaki wis disangu. Engko matur. Oh nggih. Nggih, nyesaken dawuh. Nyuwun pamit.